ciri khas nubuah. Jadi ciri khas nubuah itu analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutarib. Mutarib iku bingung nopo wong. Mula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku ono anae Ahmad Dhani mbok napa nabrak tiang. Sanae Hatta Rajasa nabrak tiang, macam-macam. Jare alasane mari anak wong sugih nang ndang aku gak nak. Anak wong sugih gak keluyuran akhirnya nabrak wong. Kenane ono wong larat tabrak ning mobil. Jarimu bukan anak yang melarat, keluyuran, yang ngomar ayam. Artinya suka jadi alasan melarat. Kok ada orang suka penggayaannya lontek, gara-gara dia duit, malah seneng jajan orang itu. Kok bareng ada lontek melarat, demi ekonomi, ya, nganti jadi lontek. Lalu itu piye. Orang intelek, kok asalnya ngomongannya ngelantur, kabe. Suka jari sebab zino, kok melarat ya jari sebab. Nah kiai kan standar, kenapa orang zino? Gantung hidayat. Mantap jawabannya. Jadi rapakas juga, rapakas marat. Kena apa mereka orang tua. Kesannya kan gak intelek. Musuhnya yang menurutku. Tapi lu intelek. Mereka anak orang intelek kan. Kena apa orang domain perempuan. Karena punya uang. Anak-anak lontek yang jalan. Kenapa jadi lontek? Oh, karena ekonomi. Ini sih melarat juga. Jadi sebab ini juga. Mutor. Tapi kira tau mikir. Menyerah tau mikir. Tapi nak ulama jawabannya nunggu. Kenapa? Hidayat. Saya di pangeran. Wes, kesane kan gak intelek, tapi gue luwe intelek cara. Jadi bingung dong. Wong intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Mau bareng warak ana pakanan kok mangan neh? Mergo enak. Piye jeng bener. Jadi mulai di bendera Gunawas. Gunawas itu ono profesor kuabeu di alasan mau angkel deh. Dia ini bal dicemplungno banyu dikering no. Di peme dijemur terus dikering no. Berarti kering no diwalik. Profesor ini, Pak. Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu. Yang atas masih basah. Dipikir ganggu teori opo. Baru profesor mikir tak walik, Pak. Ngono kok ora iso. Kemuatel kabeh kok ana rumuse. Dene rumoso kalah pinter. Bal cemplungno dipeme. Dipeme sing dhuwur kan garek diwalik. Profesor itu coba, ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering? Pikir teori apa yang ada? Tak walik, tak walik. Jemurnya gampang bodoh anaknya itu. Masyur, Isa Gunawas. Kau mau profesor itu ahli falak, menerang no bumi bulat bola, ngene-ngene nak kue dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Gunawas rasa nerang no, dia nanti rapi inter. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulu, Abu Nawas melayu ngetan, Abu Nawas melayu ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Malingnya melayu mulu, Abu Nawas bedake ngetan, kok dia teori astronomi, geografi, ora iso, mangkel, orang pinter nerang, mangkel. Malingnya mulu, jadi bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya profesor kata, oh ngenyak atau kok ngajar. Wah Abu Nawas itu yo sangar tenan. Ya itu memang cerita-cerita anekdot, tapi memang legenda. Ya dia yo memang hebat tenan, cuma tidak separah sih cerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya, ngantil kulo gitu. Terus nubuah misalnya ciri khasnya darahnya Irak itu Ardul Fitnah. Nyatanya nganti saya kira dia Ardul kita tidak usah ngomong pergo intervensi Amerika, Eropa. Zaman rungono Amerika, ya Ardu fitnah itu Babylon, rajanya tahu ngebom, tahu rusak Baitul Maqdis. Ini gue hebu ket Nezir, ini gue tiang nama Babylon. Babylon ini gue dari nama Iran. Ya tapi analisis ini gue serau usum. Lama Nabi Sugeng yang ngendikan, fitnah itu mingki balil masyrik. Terus Nabi isaroh ning Syria. Tapi lho, tenang, saya ini Syria kerusuhan. Lama ya orang kaget, banyak Nabi disik. Wal fitnah wa zalazil min haruna. Nabi didiki apa Syria. Saya ini semua temen. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa semua. Iku nubuah. Lagi-lagi itu apa? Wong Nabi itu gak lucu tenan. Nanti pas perang Khandaq, ono Suraka itu sahabat rada elek ndek, jendek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon mek sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sumpen so, raja-raja ning gone Kosron Bedok. Nggih, napa raja napa jenenge
apa gedung putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing teng pundi Jordan. Niku Nabi riyen ngistilano nggih Qasrun Baita. Napa gedung napa? Putih jan gedungnya dari batu napa? Mulane Amerika ada kota di Philadelphia iku yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika. Amerika negara anyar dibanding negara kaya Sudan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Surakoh, ka'anni bika ya ka'anni bika yal basu siwara Kisra wa wataja Kisra. Aku delok kowe potongan kok. Kowe toke tak delok iku koyo kowe tau nganggo kuluk pakaiane Kisra. Surakoh yo mbuyu tok. Sahabat sing dorokan niku pas panggae kontak yo. Yo krungu kabeh tapi yo ora diperhatekne. Suatu saat wala-wala zaman Sayyidina Umar jadi khalifah Yerusalem ditalono sinten Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhire Umar ku eling. Akhire Surakoh diceluk. Surakoh jari Nabi sing nganggo iku kuwe. Dinggokno. Bareng mlaku do diguyu sahabat elek-elek candhek kok nganggo ku. Nganggo mahko. Tapi ini pesennya Nabi tinggal mau kawan aku di keplok sahabat. Kau yang catwalk. Ini kok kisah nyata. Akhirnya bareng istinggo disaksaini sahabat. Sodako Rasulullah lalah sing nganggo iku suruh aku. Jadi Nabi guyonan wajib bener. Akhirnya bae nak Umar coplok kok Suraka. Suraka ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoki. Nabi dawuh lital bisaha atau lital tiga, lital bisaha kon nganggo tok ora kon duwe, aneh-aneh. Bareng bertinggo dicoplok terus didol dadi betul napa? Ketika Nabi Sugeng iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan lataf tahunnal Konstantinia walatun fikunna kunuzha fi sabilillah. So ben Konstantinopel iku kowe sing buka. So ben ditasaruna fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ono pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye kejajal? Nabi cek suka. Yo disebut kala napa jeneng kala la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek suka. Lah iku kabeh mergo dalah inti nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamadu di muka sakno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu mayastakbil sing ape teko ya di diketo. Mane Nabi sering ngendikan uridot aliya dunubu mati kada wa kada. Paham nggih iku kabeh nunjukno dalailun nubu. Ya kabeh iku nunjukno dalailun. Dadi cerita niki iku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok di bulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Puan kula terus nangin. Antuma wa manit taba'akumal ghalib. Fala maja amang semangsane teko hum ing Fir'aun sabalani. Sopo Musa-Musa. Ore teko bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun. Bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas. Wadihatin tegese ingkang jelas. Halun utai dawa bayinatin ini udah dikhal. Kalau mongko padha ngucap sapa Firaun sakbalane maha ta ora ana ta iki ku ila sihrun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe. Ai mukhtalakun tegese kang digawe-gawe. Wa ma samina lan ora ngerti ingsun biha ta klan iki kainan hale tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina. Tegese ing dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kang dhisik-dhisik. Wa qala lan dawuh sapa Musa Musa biwawen klan wawu wa qala wa biduniha lan klan tampo wawu. Nah kira kita nopo bakola nopo kola ke? Kira kita tambah wau gini bakwat. Wa ma sami ina biya da fi a fa inal awalin. Wa kola musa ke? Nah dikira ini biwawin kelan wawu. Wa biduni halan kelawan tampo wawu. Di sebagian kira ah, langsung nopo. Kola musa nopo. Kola nopo. Musa. Robi do pengiran ingsun. Utai pengiran ingsun wa alamu buat singgul berso ya alimun tiksidat sing berso biman kelan wong jahat kang teko sopuan berita kelan petunjuk. Min inti saking kersane Allah. Adomiru te domir kuli robbi balik ning gone robbi. Mana ni min inti saking kersane Allah. Hi ku rujuknya ning Allah. Waman lan wong. Adfun alaman koblah. Uti lafat man di atofna marik man sing koblah. Mana ni manja bil huda.
Wamanan wong takuno kang bakal ana bil fakonia wa tahtania lahu kediman apa akibat dar apa akibat omah sing apik. Il akibat itu kasi akibat al mahdudah tu kang den puji. Fid daril akhirat ing dalam omah akhirat. Ehwa tegese utawi wong sing ja'abil huda iku anak-anak, iku ingsun. Jadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong di sing gawa petunjuk lan wong di sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Maknane anak iki ku ingsun maksude sinten Nabi Musa fisika ini ing dalam dua sisi. Fa ana mongko te ingsun iku muhiqqun iku wong sing bener fi ma ing dalam perkara ji tukang teko ingsun bi iklan gawa omah. Inau sak temne kelakuan ulah yuslihu ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing dolim ail kafiruna tisi pira-pira wong sing kafir. Wa qala lan ngucap sapa Fir'aun ayyuhal mala'u ya ayyuhal mala'u he bolo-bolo. Ma'alim tu orang ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sanging pangeran gairi kang sak liyane ingsun. Dadi Fir'aun yo ketok goblok e jare. Musa kok ndarani dia pangeran, sak rohku sing dadi pangeran yo aku. Lah mosok pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Lah wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Ayo lucu to, dadi wis kacau kabeh. Fa'au kitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya ha manuhi ha man. Manane alat ini ing ngatasi lemah. Manane lemah iku obong dadi boto maksudnya. Fatba. Mongko masak osiro, masak li kerono ingsun al ajir ing boto. Aja aku masak no boto obong, menjadi boto akeh fajal. Ini sing saya jadi piramida. Fajal mongko gawe osiro lima ingsun surhan ing gedung sing dhuwur. Kosron tegesi gedung alian kang dhuwur. Mergola ali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ila ilahi Musa maring pangeran Musa. Iku kan ketok isra pangeran. Jare Fir'aun, aku sarohku pangeran yo aku. Jadi jajal kayak bangunan sing dhuwur ae nak menawa roh pangerane Musa. Pangeran kok menawa wis sramu to wis seras kuat. La'alli atoli'u ila ilahi Musa. Manane angguru tegesine ali ingsun ilahi mar ilahi Musa. Wa akifulan kandek ingsun ali ngatasi ilahi Musa. Wa ini lan sak temen ingsun adla adunu yaktine nyangka ingsun wa Musa minal kadibina wis tengah sange musim gorok kabeh. Fiti aihi ing da wa ini lan sak temen ingsun Fir'aun gitu sini gitu. La adunu yaktine nyangka ingsun hu ing Musa tak songko minal kadibina setengah sange musim gorok kabeh. Fiti aihi ing dalam oleh nyangka Musa ilahan ing ana pangeran akhara kang liya. Wa ana lan sak temen Musa wa rasuluhu utusane ilah. Ini jari Fir'aun, saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai Rasulnya. Wastakbara lan sombong sapa Fir'aun, wa ya Fir'aun wa junuduhu lan piro-piro pasukane Fir'aun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misr tegese bumi Mesir. Biwairil haqqi lan tampo alasan sing bener. Wa dzannu lan nyangka sapa Fir'aun sak balane ana sak temne Fir'aun sak balane ilaina maring kita iku layur jauh ora bakal den balekno sapa Fir'aun sak balane. Bin bina'i kelawan di bina'na lil fa'ili maring fa'il wal maf'ul dan maf'ul. Fa'akot nau mongko ngalap ingsun hu ing Fir'aun wa junudahu lan pasukane Fir'aun. Fa'nabat nau mongko mbuak ingsun hu ing Fir'aun wa junudahu etorok nahu. Tegesi mbuak ingsun hu ing Fir'aun wa junudahu fil yami ing dalam segoro. Ail bakri tegesi ing dalam segoro. Al-malihi kang asin. Fa'faroku mongko favoriku mbih. Mongko tenggelam sopo Fir'aun sabalani. Fa'ngdur mongko angan-angan siro kaya fa'halikoya opo kana onopo akibatu dolimina akibatnya wong sing dolim-dolim kabeh. Kina soru nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan. Wajaan alan gawe ingsun ing Fir'aun sabalane fi dunya ing dalam dunya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua yakni ya aimatan. Nek sebagian kira ana apa aimatan sebagian apa aimatan. Ru'asa atik sepiro-piro pemimpin fi syirki ing dalam kemusyrikan. Yatuna kang aja-aja sapa aimah ilan nari maring neraka bidu'aihim sebab aja-aja mereka ilas syirki maring musyrik. Dadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wae maksudnya musyrik tenan ya kutakno Allah. Mboten musyrik-musyrik sing versi tiyang-tiyang sakniki sithik-sithik ngene napa? Syirik. Berarti Nabi Musa ya syirik monggo tongkat. Ngalor ngidul percaya barang berarti napa? Syirik. Berarti gowo ATM ya syirik. Wah, nek sing gowo ATM ra syirik. Sego tongkat. Syirik aneh-aneh. Wae mal kiamat nek dalam dina kiamat lain soruna ora. Sayyid Hadar iku mertuane Sayyid Zain bin Semik. Iku tiang alim, iku gadah karangan kitab lucu. Kula seneng. Nah cara tiang-tiang paham sakniki niku nak ana mursyid, mursyid iku guru toreko. Terus guru toreko nak tenggene Sudan kan parah banget. Nak teng Indonesia tesih sae.
Artinya saya guru toriko ya lugu biasa. Nah, teng Sudan yang parah tenan. Lugu neng kursi dhuwur terus diwambung terus sikile ya diwambung. Nah, teng mriki kan ora gelem ngambung ganti napa? Sikil. Alhamdulillah sikile delek kok piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya, ulama sing aneh-aneh. Menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah, sampai diluk kaya-kaya ndas iki sak ngisore bokong, berarti mirip sujud paso. Lah nek sujud ning mursid iku syirik, berarti wong tareka iku rata-rata syirik. Jare ulama-ulama iku sing rondo masalah cara kula ya ora ulama wong awur. Jare Habib Bater oleh gojlokan. Lah nek ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya syirik. Perkarane jengket. Artinya nak ukuran sirikku sirah nggo ngisor, sak ngisor ya Allah. Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk. Sirik. Dhuwitmu ceblok, mbok jupuk. Sirik. HP-mu ceblok, mbok jupuk. Sirik. Mun jalan jare HP Bader, wong mukmin ku wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana prilaku-prilaku ngono iku mok tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya dilo. Masa salaman mbek kiyaine tangane sing ditarik kan ya ora tondasmu sing medun to. Aja kok Mustofa nak salaman aku ditarik karep ketamelan aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa suladab nak dene ndi aku kuatir garani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Ora perkara aku lah ya rasa rasane dicucup Mustofa aku. Artinya Habib Bader tuh mengingatkan mbok yo wong ono akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik saiki ono wong koine ceblok terus dijupuk. Dilok to ora? Bokong ambek das dhuwur dihen, nak pas jupuk dhuwe mesti ceblok ya. Dhuwur bokong. Iku surati sujud ta surati sujud? Surati sujud. Sirik ta ora jupuk dhuwe ceblok. Mboten. Aku lek guyu ora berber. Biasane wong bantah paham-paham niku kan nggo dalil-dalil. Tapi bater oleh bantah iku lucu-lucunan. Lah nek dilok ngono sirik nak ngomong barange ceblok dijupuk ora. Sirik. Oleh guyu ora berber. Wong alim macam ya lucu-lucu. Maksudnya wong nak alim ku nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan dong gibat ini, kondang tenan. Mertua ada Habib Zain bin Smith, jadi Habib Abdul Al-Hadar. Kulo gada kita. Artinya ngene, untuk menjadi sirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan tuh sirik. Nanti mau perilaku-perilaku itu wong jupuk HP ceblok ya. Dilok ta ora? Lho mboten jawab ya, dilok ta ora? Bokong ngambek das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud ta ora? Sirek itu sujud duit koin. Nah duit 1 juta untuk pantas karena duit mau 500 rupiah apa direwangi apa? Sirek. Apa mana gelideng ora totoh. Tak kenangan. Kodang tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jari Habib Bader di setengah-tengah. Kalau setuju ulama fikih lah. Dusana salaman itu sederajat. Misalnya kula ngelung gue sampean sederajat. Kadang wong tarekan yang berlebihan terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursid lu gogo dhuwur terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwolak-walik sikile diwambungi terus jubahe sing kok ngisor ku sampean ndelok film Sulaiman sing agung lho ana ndelok to niku nek anak buahe kan ngambungi wae jubahe ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang dianteni itu yang seperti itu tapi tetep ae diarani sirik nganggur ta opo lah pokoknya diarani sirik piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat kok mukmin wis yakin la ilaha la ilaha aku lek guyu ada contone kok wong jupuk barang. Ya kula nggih bener lho. Angger wong jengking sirik, angger wong barange ceblok ora berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya? Jadi angger ana wong kok rokoke ceblok jupuke ngono. Oh, wong ikhtiyati wong hebat. Ya ora rokok ceblok ke diprok sik. Ambil pelan-pelan, usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Lut kadang ini, bener sih itu, aku tak warai rasanya. Aneh-aneh.